Apik men to. Alah yo nyata gawe ngono kuwi. Mas-mas ya go ki ben ora ngantuk ngono lho. Nyoba. Aku ngene iki slering ngene iki jek do titen ora ngono lho. Iya. Pinter. Ya to Mas. Mas Guter. Yo ku mau suka teki. Suara kurang permohono ning wasesa ngrung rom om apa sing bonang kok ngeti aku wae. Apa ngomong arek batin piye ngono lho. Ora tekan, ora tekan. Hangrung rom marang bendoro. Oh,
yo sangku, aku isih mampu ngateni selahmu. Mongko kowe bocah gunung, natian bocah nggih Pak, niki nembe flu. Filek. Oh, nek dikeki arep, nek gak keki ya kepak. Saestu Pak mboten sah mawi napa-napa. Napa malih keluarga besan, wah gratis tis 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 tis. Nggih Pak. Ngresakken mawon pun remen lho Pak. Urip pon